Hati-hati kalau lewat sini bolo. Lah iki dalan tanjakan Jentir bolo. Tanjakan iki lokasine iku mlebune Sambeng ya, Sambeng Gunung Kidul. Dalan iki salah satu sing menghubungkan antara Kabupaten Klaten, Kabupaten Sukoharjo ke arah Gunung Kidul. Lah iki mulai kene iki bolo iki lekas tanjakane rada curam iki bolo. Nek nanjak ya bahaya, nek midun menurutku ya rada wedi iki, rada sir-siran iki. Nah iki biasa nek hari-hari biasa kuwi iki dienggo bolo-bolo lajon sing saka Gunung Kidul kerja neng daerah Klaten apa daerah Sukoharjo bolo. Selain dienggo bolo-bolo lajon mangkat kerja, iki nek Sabtu apa Minggu kuwi nek hari biasa akeh bis pariwisata lewat sini bolo. Bis wisatane kuwi biasane saka Boyolali, saka Semarang, apa saka daerah Klaten kuwi biasane ya lewat kene bolo neng arah pantai. Nah, dienggo sedulur-sedulurku iki sing ameh mudik neng arah Gunung Kidul, iki direkomendasikan iki nek saka arah Klaten, saka arah Boyolali, Sukoharjo, Solo. Iki tak rekomendasikan iki lewat kene utawa lewat Candi Rejo kuwi sing tanjakan Krikilan kuwi bolo. Aja lewat sing tanjakan Bundelan kuwi kayane wis dihapus saka Google Map. Tanjakan iki curam banget nek lewat kono kuwi bolo. Sebenere iki ana sing luwih dalan luwih penak kuwi lewat ngarep PT Hunel, tapi kuwi dalane lagi rusak parah-parah bolo. Alternatifnya ya lewat kene iki tanjakan Jentir utawa tanjakan Krikilan. Neng ya tetep hati-hati ya bolo. Nah ngomong-ngomong soal mudik iki sedulur-sedulurku ki sing neng perantauan ki sing ameh balik neng Gunung Kidul, balik desa kuwi ameh mudik ya aja lali kendaraane dicek tenanan bolo, sing soal rem, oli, terus kaki-kaki, terus kemudi, terus pengemudine kuwi ya sing fit bolo, nganggo helm. Soale wayah bodho ngene iki jian neng dalan ki ruame banget bolo. Ingat, keluargamu menunggu di rumah. Lah sepanjang dalan iki ya wis alus kok bolo, iki dalane wis aspal bolo. Pokoke sedulur-sedulurku ki sing neng perantauan, sing ameh balik kampung, ameh mudik, pokoke sing hati-hati wae, muga-muga tekan ngomah selamat. Ra ono apa-apa neng dalan, iso riyoyoan karo keluarga. Nek sekirane durung pernah lewat arah neng Gunung Kidul kuwi, soalnya tanjakan iki ya rada curam-curam, mending takon warga lokal. Insya Allah wong Gunung Kidul ki ramah-ramah ditakoni ya ora besengut. Lah engko sak bare riyoyoan biasane dodolan neng pantai kuwi ya pokoke hati-hati bolo. Nah iki perbatasan Tugu perbatasan ki bolo antara Gunung Kidul karo Klaten. Wis tekan semene wae videone, matur suwun sampun mirsani. Ampun kesupen di follow.